إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة سيدي شعب البلد أكيد وسيدي شعب الحبيب محمد الغزالي وسيدي شعب الحبيب الأخضر رضي الله عنه وإلى حضرة محمد يحيى مجد مجمع من سهل وإلى حضرة محمد رضي الله عنه حميد rahimahullah. Al-Fatihah. Baiklah hadrati yang sepakul panjenengan yang sampun sedo, kula panjenengan yang sampun sedo, keluarga kula panjenengan yang sampun sedo, jamaah masjid al-Istiqlal yang sampun sedo, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal yang sampun sedo, donatur Masjid Al-Istiqlal yang sampun sedo, takmir Masjid Al-Istiqlal yang sampun sedo, wakil Masjid Al-Istiqlal yang sampun sedo, mugi-mugi sedaya dipun seputen dosa-dosanipun, dipun tampi sedaya amalipun, dipun paringi padhang lan jembal kuburanipun lan digolongaken ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Semailah hadrati sedaya jamaah Masjid Al-Istiqlal, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal, takmir Masjid Al-Istiqlal, donatur Masjid Al-Istiqlal, mugi sedaya dipun seputen dosa-dosanipun, dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, penataan langsung saking Allah Ta'ala kagem penataan yang sae, dipun paringi rezeki kathah halal barokah, barokah mubarakah, katilatul barokah, dipun paringi umur panjang barokah, manfaat maslahah, dipun paringi putra putri kang saleh salihah, berpidato yang sebaikkan dados pengen-pengen moto, dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng Makkah Madinah. Al-Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullahu ta'ala, arba'u khisalin utawi papat pira-pira pakerti iku lam yubqina ora bakal netepake apa arba'u khisal lil mukminina maring wong mukmin dohkan ing guyu wala farohan lan hubungan. Amul ma'adi nyatani siji prihatinaki berbali ai prihatinaki akhirat, yakni negesi sonen amul akhirati ing prihatinaki akhirat, wasyuhil ma'asi lan ketungkul pangko jiwa, wa ghammul dunubi lan susah krana dosa, wa ilmahu masyarakat lan ngadepi pira-pira musibah, yakni negesi ke musonef yang bagi sayujo lil mukmini kedue wong iman apa ayatuna yen ana sapa mukmin iku masbulan ketungkul bihadil asyai kelawan ikilah pira-pira perkara al arba'ati kang papat litamna'ahu drapun yen to nyegah apa hadil asya anidokki saking guyu. Wa inna dohka mongko sak temene guyu iku laisa ora ana apa dohka iku min khisalil mukmini, setengah saking pira-pira pakertine wong mukmin. Wa abbar wa qad abbar lan tawakal ayyara lan teman-teman ngelek-ngelek sapa Allah Ta'ala akwaman ing pira-pira kaum bindohi kelawan sebab guyu. Pakola mongko dawuh sapa Allah, apa min hadza, apa to krana saking apa min hadzal hadis,
apa to krana saking ikilah hadis tak jabuna padha gawon sira kabeh wa tabhakuna lan padha guyu sira kabeh wala tabkuna lan ora padha nangis sira kabeh wa antum halih utawi sira kabeh iku samiduna padha dolanan sira kabeh wa madha halan ngalem sapa Allah akwaman ing pira-pira kaum bil bukai kelawan sebab nangis. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala wa yakhiruna lan padha jungkel sapa kaum lil antoni mari pira-pira janggut ya bekuna hali padha nangis sapa kaum. Dijelasaken oleh Syekh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi ada 4 hal. Andekan tiang mukmin iki eling, maka mereka ini boten kober untuk guyu dan boten kober untuk bahagia, boten kober bunga. 4 hal itu menapa mawon. Sing pertama adalah memikirkan tentang akhirat, memikirkan tentang kembali kita kepada Allah Ta'ala. Jenengan urip pun pinten-pinten tahun iki pun wayahe balik. Cara balik niki sangune wis siap napa dulu. Umpamane awake dhewe ngedepi malaikat Israil, kinten-kinten awake dhewe siap dicabut nyawane napa mboten. Ketika kita niki nazar terus mandeng ngoten digodha karo iblis kali setan, ditawari napa namine air minum, awake dhewe kuat imane napa mboten. Dereng mangke ketika kita niki bertemu dengan malaikat mungkar nakir, niki awake dhewe iso jawab napa mboten. Dereng mangke ketika kita dibangunkan dari kubur, terus manut wonten pas yaumul hisab utawa pas tenara mahsyar, kumpulan kita niki kumpulane tiyang sing ya napa golongane jamaah masjid, golongane atau golongan orang-orang munafik. Terus ketika awake dhewe yaumul hisab niki amal ibadah kita niki kira-kira diterima napa mboten karo Allah Ta'ala, mencukupi napa mboten untuk melewati yaumul hisab dan seterusnya dan seterusnya. Lek angen-angen koyo ngoten niku dihitung umpamane 1 hari penuh awake dhewe mau nyebut Allah Ta'ala niki hanya beberapa kali, bukan beratus-ratus kali, tapi hanya beberapa kali. Kula nganggure, kula jenengan niki nganggure turune kali ibadah dhateng Allah Ta'ala niki cara waktune lebih banyak nganggur lan film. Nyambut gawe ne kali ibadah lebih banyak nyambut gawe. Umpamane dikalkulasi 10 tahun niki cara dihitung wonten total itu ibadah ya awake dhewe mek 3 tahun. Bahkan bisa 2,5 tahun. Sisane niki nganggur mangan film nyambut gawe. Nah niki pamane diangen-angen kira-kira saged diterima napa mboten dan seterusnya. Niku memprihatinkan kelak bagaimana nanti dari akhirat. Terus yang kedua, sing dadekno awake dhewe boten saged, boten kober napa namine bahagia dan boten kober guyu, niku subul ma'asy, sibuk golek penggawean, golek napa namine rezeki. Budal isu wangsul sore dan dia sampun kesel. Napa namine gen nyambut gawe ini ketemu nih, boten ketemu sing santai-santai, tapi ketemu sing keren-keren. Nah iki sibuk napa namine nyambut gawe. Terus manten ngoten sing keempat, wa ghamud dunubi memprihatinkan dosa-dosa kita. Kula jenengan istighfar 1 hari 1 kali Pak. Niki awake dhewe dipun jelas. Cara istighfar kita niku diterima napa mboten. Salate awake dhewe niki diterima napa mboten. Tapi dosa niki bolak-balik kita jalan. Mulai tangi turu sampai
badhe dilemah. Napa malih ketemu kancane ngrasani ngalor itu kula ngetak kalem suwe-suwe dosane tambah gede. Lah nek umpama dikalkulasi maka dosa kita itu lebih banyak daripada amal baik kita niku selama 1 hari. Selama 1 hari. Bahkan kadang-kadang ngaji ngeten iki nggih ngoten. Angen-angen kita itu tidak pada diri kita tapi pada orang lain. Oh wong iki berarti ini. Wong iki berarti iki awake dhewe sampun sudah membuat satu dosa. Wa ilmul masaibi lan ngedepi pira-pira musibah. Lan ngedepi pira-pira musibah. Musibah sing koyo-koyo mboten telas. Mulai zaman singet ngantos sakniki koyo enek mawon. Mboten nanti bebas dari musibah. Musibah ini macam-macam bentuknya. Nek musibah di dalam masalah rezeki tasih saged diatasi. Tapi nek musibah di dalam masalah akidah lah iki sing badhe ngatasi sira. Iki kadang-kadang saking sibuke ngedepi musibah awake dhewe lali berbahagia, lali guyon sampai lali guyon. Terus maksudnya si Abules Asamat Nordipun ini dijelaskan yang bagi ini ayakuna mashugulan dihadi asyai al-baha. Seyogianya bagi orang yang beriman niki sehari-harinya pikirannya artinya disibukkan dengan 4 hal. Tujuannya nopo? Tujuannya untuk mengurangi guyonan, untuk mengurangi guyonan. Keranten wong guyu ngakak niki bukan ciri khas tiyang mukmin, tapi ciri khas tiyang sing napa namine senengane koyak-koyak. Kalau jenengan mungkin nanti lebih diskotik atau nightclub. Nah, niki kantor niku mboten enten tiyang susah. Isine seneng kabeh walaupun paling wonten macam susah malih. Tapi di dalam ini mboten enten sing susah. Kabeh dipodo seneng, podo. Pada saat itu lupa akan dosa, lupa akan kewajiban, lupa akan musibah. Dan Allah Ta'ala niki mencibir ngelek-ngelek datang kaum sing kekataan bumi. Dalam arti sing kekataan bumi ini sing kekataan guyonan. Ini didakwakan di dalam Al-Quran surat An-Najm. Apa min hadzal hadisi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Apakah karena cerita ini, cerita tentang Nabi ini, tatanan agama, cerita tentang neraka, tentang surga, sing sampai saat ini awake dhewe dereng semerap, terus sampai malih dadi heran, terus malih sampai geguyu. Maksudnya geguyu itu tertawa dan tertawanya yang kalau kasar. Dan karena sampai nggak percaya, heran dan nggak percaya, akhirnya sampai tidak mboten menangis sama sekali, mboten menangisi sama sekali, mboten ngerti dosane, mboten mempersiapkan diri untuk perbekalan ke depan bagaimana, mboten bingung kali hal-hal tersebut. Wa antum samidun, dan wong-wong sing kaya ngeten iki menurut Allah Ta'ala diarani tiyang sing dolanan, diarani tiyang sing dolanan. Kula jenengan iki masa muda sampun telas. Masa muda sampun telas saat ini adalah masa-masa tirakat, masa-masa prihatin, masa-masa itu mempersiapkan diri kita, menghadapi kematian, mempersiapkan diri kita untuk menempuh perjalanan di akhirat nanti. Terus Allah Ta'ala juga memuji kepada kaum sing sering nangis. Maksudnya sering nangis ini menyesali masa lalunya, menyesali dosa-dosanya. Terus mantun ngoten tobat,
dan memperbaiki diri. Ini didhawuhaken oleh Allah Ta'ala di dalam surat Al-Isra, wa yakhiruna lil alqani yaquluna. Dan golongan orang-orang sing menyesal niki adalah golongan orang-orang sing dikluk karo nangis getuni dosa-dosa yang telah lewat, getuni masa lalu yang suram sing kira-kira diterima napa boten tobaté, diampuni napa boten apa namanya permohonan ampunan. Wa yuqalu lan den ngendikaake ghamul ahyai utawi susayo urip iku khamsatu asya'a ana 5 pira-pira perkara. Payambagi mongko sayuja likuli insanin kedue saben-saben menungso apa ayakuna yen to ana apa ghamu susahe insan iku fi hadhil khamsati ing dalem ikilah 5 perkara. Diceritakan susah yang urip niku enek 5. Seyogianya bagi orang mukmin, bagi setiap manusia niki cara susah niki dalam 5 hal. Lek intune boten susah boten napa-napa, tapi 5 hal iki perlu kita prihatinkan. Awalnya utawi kawitane khamsah iku ghamdud dunubi susah ing dosa al-madiyati kang wis kelewat. Di anahu krono sak temene dulu bil mani iku pilih anahu krono sak temene insan iku kod al-naba teman-teman nglakoni dosa insan dulu banding dosa siji walam yatabaya lan durung jelas lahu kedue insan apa al-afu pengapura. Payang bagi moko sayujo apa ayakuna yen to ana sapa insan iku madmuman susah biha kelawan dulu masbulan tur ketumpul biha kelawan aku. Sing pertama gini itu menyusahkan dosa, memprihatinkan dosa-dosa kita yang telah lewat. Awak dhewe sing nanti nglampahi salah satu dosa. Terus awak dhewe boten jelas, wis tobat iki dereng jelas. Allah Ta'ala sudah memberi ampunan kepada kita napa dereng. Umpamane diangen-angen kadang-kadang ada dosa 1 atau 2 yang lewat sing boten kita pikirkan, sing boten kita pikirkan. Mulane seyogianya bagi orang mukmin niki kudu memprihatinkan hal ini. Kudu memprihatinkan hal dosamu kira-kira wis dulu dan sibuk untuk memohon ampunan kepada Allah Ta'ala. Sibuk memohon ampunan kepada Allah Ta'ala. Kadang-kadang umpamane kula jenengan iki ketemu kali kiai-kiai al-hikmah niki sing pengalaman kula ada hal-hal di dalam hidup niki sing kadang-kadang awak dhewe niki wis ngati-ngati tapi tetep ketemu hal sing ngoten niku, hal sing boten enak mawon. Nah, niki sing saged ngonceki adalah ulama al-hikmah, yang sing napa namine sakti, ulama-ulama sing ngerti masalah-masalah kita, asal muasal kita. Dadi koyo ngeten iki yo. Dadi koyo ngeten iki yo. Nah, ketika awake dhewe musyawarah kali beliau, maka kali beliau mesti dilingno. Sama dia tahu iki, sama dia tahu iki. Nah, pantesan kasusnya kayak ini. Dan kalau nanti ketemu kali tiang ngoten dulu dan bareng kali seseorang tiang niki gadah loro, tapi lorone niki diobatno terbudi-budi boten waras. Diobatno terbudi-budi boten waras. Terus motone sing sisih niki semakin lama semakin mendelep nopo bahasa Indonesia. Oke, semakin boten nampak, jadi mendelep motor mengecil. Jalur tombol kiai ini. Terus mantan-mantan kali kiai ini dijawab. Sama iso waras. Nek sama iso ngitung bulu kucing. Dan wis golek kucing ning omahe diitung bulu. Dan
Terus setiangnya jawab, kita kok sakit? Iso, pokoknya iso sama. Begitu tiangnya langsung. Terus kiai itu wong niku yen sik nomi senengane nembak kucing. Jadi dhek iki duwe masalah karo makhluk pangeran bangsane kucing. Selama dhek iki belum njaluk sepura nang kucing kuwi. Dhek ora bakal kuat. Nah, hal kayak ngeten iki awake dhewe kadang-kadang ngarani niku sanes dosa. Kadang-kadang tidak menyadari bahwa itu adalah kesalahan. Sing ngerti hanyalah yang sing anti-anti ulama-ulama sepuh, ulama-ulama sing napa namine iki. Cara atine niku sing langgeng baru paham hal-hal sing kados ngeten. Dan dia pun dia cerita, jadi caranya njaluk sepura nang kucing gampang. Kucing sing dibiak dipateni pian, sing dipateni pian dislameti. Ini wis cukup, tapi dhek gak gelem. Tak omongi ra kira percaya. Ya wis jaman ben itu gurune kucing. Nah, kados ngoten. Kami pun kadang-kadang kali kucing. Moro sering nyawat apa namine kucing karo sandal, kucing sambat buat awake dhewe sing susah. Cukup disiapaken semprotane manuk nika. Jadi kucing nakal semproti tetep mau. Wasani utawi kang kaping iku anak sak temene insan. Iku kan amila teman-teman nglakoni insan. Al hasanat ing pira-pira kebagusan. Walam yatabayan tapi ora pertelo lahu kedua insan. Opo al-qabulu dentong. Opo al-qabulu dentong. Mula jenengan selama niki nglakoni hal-hal sing sae, amal-amal sing sae, jamaah, maca Quran, zikir, sedekah dan lain sebagainya. Tapi boten jelas amal ibadah kita itu wis terus ditampi kali Allah Taala napa dhewe. Ditampi kali pangeran atau hanya menggantung antara bumi dan langit. Wis menggantung antara bumi dan langit. Kalau samping artinya awake dhewe nek riyane yang gak sida ditampa malah ilang boten karo-karo. Dan ini pun dereng jelas. Niki dikedah kita angen-angen. Mulane setiap amal niki harus disertai dengan ilmu. Tanpa ilmu amal itu boten wis amal napa namine boten enten ilmune, ketoke apik boten enten ilmune ora diterima pisan. Boten diterima pisan. Kados kula jenengan pamane napa namine pun sering mireng pamane masuk tentara iki persyaratannya tinggi harus dia, gigi harus rapi, orang di penyakit dan lain sebagainya. Itu syarat-syarat. Lah, amal yang kita lakukan, amal baik yang kita lakukan, ini sesuai kali syarat itu apa? Satu contoh umpamane sholat. Sholat niki enek syaratnya. Syaratnya niki awake dhewe wis bener apa? Wujude klambi sing digawe ngilangi najise iki wis bener apa? Padune wujud niki wis dilakoni apa dhewe. Terus sholat niki wonten. Sholat iku enek rukun. Rukune sholat enten pinten? Ada 17. Sing nomor 11 napa? Mboten enten sing. Nah, niki rata-rata kita ngeten. Paham rukune sholat, tapi siji-sijine mboten paham. Terus itu makninahnya itu di mana? Iki wis memenuhi syarat apa mboten. Terus sujud sing bener niku ya napa? Salat sing bener ya napa? Iku dereng ten Fatihah. Fatihah niki tasbih wis pas napa dereng. Dawa jenenge wis pas napa dereng. Wis mendengar karuan. Kira-kira salat yang itu ditampa napa mboten? Dereng mesti. Ngoten. Napa malih niate mboten ngedep nang Allah Taala. Tidak beribadah kepada Allah Taala, tapi niate transaksional. Tak sholat duha ben rezeki kuwate. Berarti ngedepe dan pangeran mboten rezeki dan rezeki. Tak sholat bengi ben segala cita-citaku tercapai, hajatku tercapai. Nah, niki awake dhewe dari niat mawon sampun salah.
kira-kira diberi napa? Aku tak wiritan maca ya latif ping akeh ben napa namine topone laris makane ngoten. Niki wis boten napa namine boten ngedeg dhateng Allah Ta'ala. Padahal Kanjeng Nabi niku muruhi awake dhewe. Salat sunnah kita niku adalah bentuk syukur kita kepada Allah Ta'ala. Zikir kita, membaca Al-Quran kita niki bentuk syukur dhateng Allah Ta'ala. Iku kali Kanjeng Nabi wis dibukti ngoten, tapi karena seiring berjalannya zaman akhirnya kok bisa menggok boten karo-karo. Nek diangen-angen boten jelas awake dhewe niki wis diterima napa boten. Nah niki nggih perlu dipikiraken, perlu disusahaken. Wasali utawi kang kaping 3 iku kot alim. Teman-teman ngerti sapa insan kaya tahu ing uripe insan fima ing dalem perkara madha kang wis liwat kaifa madha kaifa halikoy apa liwat apa hayat walayan dilan orang ngerti insan lan orang ngerti insan kaifa halikoy apa yakunu ana apa albagi sisa uripe insan. Nomor 3, kita juga harus mempelajari hidup kita. Kalau jenengan ini paham dengan kehidupan kita yang sudah kita lewati, wis ngliwati pinten tahun, nganggur pinten tahun. Maksudnya nganggur ini waktu mboten digawe ibadah, mboten digawe angen-angenan pangeran itu berapa tahun. Terus manten-manten masa depan kita besok benjing mboten sampe mangke manungsa awake dhewe yo napa awake dhewe mboten ngertos sisa hidup kita niki sisa hidup sing husnul khotimah napa sisa hidup sing suul khotimah niki awake dhewe nggih mboten jelas. Niki nggih juga harus diangen-angen yo napa akhir hidup kita niki husnul khotimah. Warabi utawi kang nomor 4 iku kon alima teman-teman ngerti insan annalillahi sak temene iku kedue Allah daroini utawi desolu walayat dilan orang ngerti insan ila ayat daroi mari tundi desolurune Allah yasiru jadi sapa insan. Dan kita semua tahu Allah Ta'ala itu mempunyai 2 kota, 2 desa, 2 tempat ini napa namine surga dan neraka utawa dunya dan akhirat. Dan kita nggak ngerti awake dhewe iki golongane makhluk dunya napa golongane makhluk akhirat. Lek golongane makhluk dunya awake dhewe mikirin tentang dunia. Dan mikir tentang dunia maka akhirnya adalah neraka. Terus awake dhewe niki lek umpamane golongane makhluk akhirat, maka bikin awake dhewe mlebu surga. Dan ini juga kirim jelas awake dhewe bikin niki mlebu neraka, napa mlebu surga. Rata-rata bercita-cita masuk surga. Tapi syarat-syaratnya mlebu surga niki sampun terpenuhi, napa dereng ibadah kita niki bener-bener murni karena Allah Ta'ala napa dereng. Hidup kita ini benar-benar bermanfaat kepada lingkungan, kepada masyarakat. Tugas-tugas kita dari Allah Ta'ala ketika awal itu dikai amanah berupa anak iki wis diterangno napa dereng. Nah niki waca itu akhirnya awal itu kaya jane berproses koyo-koyo. Tapi lek nang roko rame-rame kan napa-napa. Gila loro tidak saliban. Wal khamisu utai kang nomor 5 iku layatri ora ngerti sapa insan anallaha sak temene Allah Ta'ala iku radhi apa to ridho sapa Allah an saking insan amsah itu apa to ridho sapa Allah alaihi ing atase insan alaihi ing atase insan paman mongko utawi sapane iku kana ana sapa man karena ono sapa man iku bombongu susaiman fi hadil asya'il khamsati ing dalam ikilah perkara kang 5 fi hayatihi ing dalam uripe insan fa innahu mongko sak temene wongmu iku yamna'u nyegah apa wongmu anidoki saking. Dan sing nomor gansal awake dhewe nggih boten ngerti
Gusti Allah Ta'ala niku ridho karo awake dhewe napa bendu murka dengan kita. Kita mboten tahu, tidak tahu sama sekali apakah awake dhewe niki uripe diridhoi, langkah awake dhewe niki diridhoi, cara mendidik kita kepada anak-anak diridhoi, awake dhewe iki dereng ngerti. Atau mungkin malah sebaliknya niku Allah Ta'ala murka kepada kita. Allah Ta'ala murka kepada kita. Nah, di hal-hal ini nek umpamane awake dhewe angen-angen di dalam hidup kita, maka hal ini akan mencegah kita untuk guyu cara kasar, untuk guyonan. Waman utawi sapane wong iku lam yaku ora ana apa-apa susaiman iku bihadil asya'i dalam ikilah perkara al-khamsati kang 5 fi hayati ing dalem uripe fa innahu mongko sak temene insan iku yastakdilu bakal madhepi ing man padal mauti ing dalem sausi mati iman apa khamsatun 5 minal umumi saking kesusahan dan siapapun lek uripe iki boten didamel mikir kaya ngoten niku imahal niku, maka besok ketika sudah mati sampun berkalang tanah untuk berat awake dhewe bakal menemukan 5 hal kesusahan. Jadi susahe boten ten dunya, tapi susahe ten kuburan. Lek susah ten dunya niki saged dibenakaken. Tapi lek susah ten kuburan wis dicepit, dipendem bisa mboten saged obat sama sekali. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Kirang langkung ini ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.